tak peseni yo, nok nglayani pembeli iku yo sing sopan. Semama ana pembeli rodok rewel, kadang yo nawar iku wajar. Jenenge wong tuku iku wajar nawar. Nawar yo sewajare. Terus tak kandhani sih, ning kene iku adole rodok mede gak apa-apa. Sing penting wis entuk hasil, aja ngasih rugi. Entuk 100 200 gak apa-apa yo. Terus usahakno pelanggan kok aja ngasih kecewa. Bener awake dhewe adol rodok mede, rodok hargane rodok terjangkau regane, tapi kan aja ngasih ngurangi kok kualitas barangnya. Terus awakmu nek nglayani yo maksimal, maksudnya ana wong WA, ana wong telepon yo diangkat cepet-cepet, dibales cepet-cepet, kecuali lagi halangan yo. Tur tak kadani kait kae mula, untung 100 200 ora masalah. Sing penting padha kerjane, padha halale terus awake dhewe nglakokno. Gudang iki kan awake dhewe ora mlaku 100 200. Sing kerja kan mesake. Dadilah padha kerjane iso kerja kabeh yo. Terus bariku ya wis pokoke layani sing apik lah. Iku wis tak tulisi gede lho. Dadi tak tulisi ngono ben awakmu ngerti, untung 100 200 sak masalah. Sing penting untung aja ngasih rugi. Kerja iku udune untung aja ngasih rugi. Terus kono ana apa-apa kondo, ya. Barang-barang ngene iki ya. Kaya ngene iki kan 5 juta, ngene iku semamen ditawar ya sanggup diwenehno. Terus kaya ngene iki biasane kan regane 9 juta, semamen ditawar piro ya sekiranya wis entuk lepas ya. Lah terus ngene iki Kak. Sok mamang ngene iki apa? Gunaku ana wong nyang. Nyang piro? Dinyang 2 juta selawe. Endi delok? Barangnya apa? Iki lho iki. Olah ta, Rak? 2 juta selawe. Heeh. Ora apa-apa 2 juta selawe ki jentuk 150 ra masalah. Wis mau sih, 150 ra masalah. Enggak Lah apa-apa. untungnya mbek sithik. Ora apa-apa 150 ra apa-apa mayan daripada Deal ora. ya. Deal no, kayak biasane. Dadi nek untung sithik ra apa-apa. Yo eling-eling yo, aja nganti sik apa. Iki ana sing nyang. Nyang. Nyang 1.600.000 selawe. 2.600.000 selawe. Barang iki ya. Ya. Ra apa-apa jentuk 75.000 ra apa-apa ngene iki. Deal no ra apa-apa. Deal. Deal, wis entuk 75.000 mayan. Ya. Deal no ra apa-apa. Kaya ngene iki ra, ngene kan kaligrafi. Ngene iki biasane kan kaya ngene iki kadang kan aku adol kan 1.800.000. Jadi untuk momonong nawar 1 juta piro, 1.600.000 ta piro. Pokoke dikurang anggap dikei apa, Bos? Iki barangku ana sing nyang 1.600.000. 1.600.000. Heeh. Ya kan ora? 1.600.000 untuk mek 50.000 no. Nembo. Mau ngene iki mau dinyang 1.600.000 widak untuk 120-an itu 50.000. 50.000 ora apa-apa sih daripada apa-apa 50.000 lah. Heeh. 50.000 ora apa-apa. Wes. 50.000 ora apa-apa sih. Kenapa-napa? Ya wes. Ki mau sing tok piro ki mau 75. Ya. Ki mau mayan tok 150 mau. 50, Pak. Ya ora apa-apa sih. Pesanku iku mau untuk sithik ora apa-apa, untuk 100 200 50.000 ora apa-apa, sing penting padha berkahe. Terus aja lali pesanku dilayani sing apik, laben pelanggane nyaman. Engko sapa ngerti suatu saat padha tuku meneh ya. Iya, Pak. Siap.